alamin utawi saged puji iku kagungan Allah pangeran alam kabeh kang sanyasa dulu maringasi kawelas asih ingkang murai gunja dan anak lupus sami minuman laksana yaitu ratu ingkang malu adil turkasih akhirat
Dening Abdullah Malik Abdul Musa Yudika Musa Yudika Kemapariku Kasumuh dening Abdullah Mahdi Abdullah Mahdi iku ange Kasumuh dening Hasan Hasana Musa Hasan iku Pankaputra dening Hasan Malik Hasan iku kaputra dening Said bin Ali Sayyidina Ali pan kaputra dening Abu Thalib maka radhiyallahu anhu utawi purwaning gino pisin buning carita ingani kay kusen kelani dumuring goib saking bibi sehingga para kaing wafat maka ngucap sawiji musonib ingkang ngasihun padrol kutaning sonib dengan sonib kumasumuh dening sapejeli ganti kamu padrol cerita kening son ingkang ilmu lawan kang warna kang putra sebubli jelani dugohir saking roena hingga menjadu nabi 400 nabi tunggal sawarsa daya satahun langkunge lenggeh pangalipun rohita teng desa Jaelan mapan ingkang ngalipun kurining satu pista lawan nastanan desa Jaelani iku ingaranan kainan lawan nastanan desa Jaelani desa kopi lagi ngaran Cihun kang kalayan kal sawane si Abdul Qadir Jaelani ibu mabitani wata Jaelani sebabipun kang iya kekasihipun wasta Jaelani ingkere iku mulane agang si Jaelani oni bangsa singkang Cina didakeun si Abdul Qadir Jaelani nalikani agroh sasi Ramadan dinten Isnin Dusun Malawi Nus dateng sasi Rabiul Akhir ing sadaya winatun Nabi gangsa aku sawidat layan sanunggal Dusun Malah kampung si Abdul Qadir Jaelani mungsana dasa warsa maka ngucap paling segi musoni wasta Abi Muhammad Abdullah maka ingkang muse anak sungguh guru ing Abdul Qadir Jaelani ing masalah kisah ing mangkosun tutun kang warna lawan kang sifat satu desa Jaelani rampingkan pasarinan Panaspati ingkang dedek pasagi kalawan jemeringkang pasarinan panuatu jejegote ama sekali patu sangat ingkang suara yen angling punika iku birasakeun wong luhur lan luhur ingkang derajat sekono di duniawi dan pegang mampu apa
kaping 5 ingkang wasta Ibrahim kanenem nama Muhammad kana malam muhyiddin Abdul Jailani katering wastane kang putra Abah Muhammad wastane wonten dening kang sunu wanita mungsanunggal kacapi kacarita ingsun dan weruh wastane putra wanita kami dinagariku imuni du gesang ekang rama ing putra Abdurrahman Tafsun Syekh Abdul Jailani ya dewe saderek kang karuna juduke Syekh Abdullah maka nabali ketaingkang putra wiras kadang sampun Abdul Syekh Abdul kendeni kang ibu Syekh Abdul Qadir agakah Dewi Fatimah kebenaran Syamdullah Somaikan bangsa dan dosirai para syekh lan adu delaku ingkang malur lan bali agar bene karomat ingkang agung kelawan kang endah-endah mangka nama muhyiddin Abdul Qadir bibi sanungan akan kasih Imam salingkan lalu mengenai desa Jailan sangat dari keterangan kepenan jauh maka kaum samudaya saya daudan kabeh ini awang widi nangingkan tilan bangga satu kaum samikan sadani wismani Aisyah samia dan kabeh nyaman ke Aisyah ke penjenang inglatar sarwi anana puingkes masa sabuning lana Aisyah bangga ucap pangeran hamba ingkang luwih asih satu nekaula kawana puing siti maka Tuhan sinatana toya disangsanakan terangke tidak gening jauh agaraskan peda waling tirta saking jurmuka man kana wong kaum lintang suka malahir segrawang sun ing wis manesami amoyo samarga utuh robbani walidin somadani Allah Sayyid Muhyiddin si Abdul Qadir
Bismillahirrahmanirrahim. Lawan jinarita balik Tumala Dewi Aisyah Zailan Kulailan seteputi riwayat Abdul Qadir Jailan Duk lagi Rara ing dalu Aga guru ngajiku Quran Malam-malam dados hafid Syekh Abdul Qadir Jailan pagadatan kenging supe lan gogoro ngahos kitab fikih maring ulama abil wapa wastanipun mungkel kang darbetan Bukan boneka Putra ningali kabagama dumi lan sepuhi tindiarsa ing sagunging hadis Nabi kang sinalin sagunging ulama sing Abu Ghalib wastane kalawan saking Muhammad anak Hasan Bakilan lawan malih saking Abu Ghanaim langgeh kang wasta lawan